Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepakaken nami kula Martasya Asha Ramadhani, kelas sedasa MIPA setunggal, nomor absen 21. Kula ajeng nembang tembung pangkur. Mingkar mingkur ing angkara akarana karnan mardi siwi sinamungkas mining kidung sinupa sinukarta mreh katarta pakartining ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama ageming aji. Cukup semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.